Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campur darat Banyuwangi. Assalamualaikum. Baiklah. Teko anyar-anyar lho mandiku. Aja wae aja yang racuni, marek wis dipilih, mbok racuni nek kok malah milih Lha nek. kok iki ana ekor wombo iki dienggo ning kene ae, pasaran ae. Cengkre wae mesti. Wis gawe klambi Budha. Kendaraan sing ijo rek pesanane, Mbak. Oke, wis ah. Klambi apa teman teh? Dek wis ndadakne iki. Wis ndadakne. Gusti dadane apa? Warna apa? Rusia to. Rusia to. Fusia iki apa? Oh, iya. Ini kan Rusia. Ya ora apa-apa pertama kuwi saline fusia. Ya ora apa-apa to. Cengkre yo. Pertama fusia kok kedua apa kuwi ya gak apa-apa. Ben ketok mewah kok. Cepet salah. Jajal-jajalan dulu. Iya to. Karek karo lek njirine. Mana to? Ben apik dipandang wong iki lho. Mbak, kalau ke konten iki, Mbak. Gitu. Ya, ya. Ya, Mas Eko. Anyar kok. Kalau kae di sini iki ya nek mau nek. Lah gek to wi. Oke nanti sing anune payu. Yo sing jajal tuh sing arek ya. Silver ya. Wis dijajal sing stoke gawe. Karek kowe nduk, ora didadari bedone ngono kae lho. Aku mana gue hae. Penake piye? Ya, biasa cengkre matane super. Tapi Yo ben nyapot dadi mantan pisan ya. Ramdino. Sabar ya, Nduk, nek diujar netizen. Apa biasa? Biasa ya, guys. Kelas. Biasa guys. Biasa. Lho Mbak Manara ki mana nek ngujat kaya apa? Jare sing intepe neraka, kaum Nabi Lut. Tapi ya biasa aja. Los. Oh, aku mau tak bales kecil ya. Iya dong. Ki ekore ning ndi ya, Kak? Coba nek ekore, Kak. Ini segini. Masuk. Gak apa-apa sak katok. Jeronan sik. Kan wayahe malahan. Iya, Gak apa-apa. Iki ana iki. Kene. Dhuwur iki salina sik nano. Yo jeneng kene kita gak. Oh, kabehmu ngono ora apa-apa. Wis digoreng ning jero kono lho. Gak apa-apa ngene wong. Ngono ta apa? Ngene lho. Ya, di bawah ini. Saya yo coba. Kamu kantor. Lah yo, aku pengen guci nek ono kamu kantor Iya itu. tau, aku baru wis saleh to, baru langsung iki. Lah soremu nggih klambi apa to, Pak Arfan? Ben aduh. Iki tok gak apa-apa Iya, to, Pak. kene wae. Iki cilikne karo dienggo sore karo salin pisan lho. Ya, wis ngono mending. Iku kan takon ganti sore, sore iki apa? Iki ku iso dicepot kok bisa. Sarung iki gede. Iki nek ngomong gede to, Kak. Iki 3 in 1 modele. Tak kira talipan. Kok biasane kuwi Mas ekor. Yo Iki dienggo gaun iso. Iki ekor trae. Iki ekor. Iki ekor iso 3 in 1, ngene iki iso, gaun iso. Oh, alah. Ini lho. Pada mana? Oh, tiga itu iso langsung iso. Makanya jenenge 3 in 1. Tiri inban. Kaboten ora? Kaboten ora Mbak enggak? Nah, Nang kaboten ana sing gawakno ya. iya. Iki lho, wis wayah dadi mantan kok ya rada mulai. Bisa apa yang nang kene? Temumu tanggal berapa, Dok? Maksudnya? Tanggal 17. Bulan iki to, Pak? Kita sini raya kan? Bulan ini. Iya. Juni. Aju. Ya wes ki kok nggo kantor di kedua langsung sore lanjut ya. Nah, tamu-tamune undang iku wes nganggo iki mending. Iso dipasang. Bunda sinten? Udah ratus kalau gitu. Sik nganu nih kayak apa iki jenenge? Apa? Nganu nih sandal cincin. Jajal sik. Sak enek sik ukuran kira-kira ukuran. 37, 36. Ya seteluk itu. Oke loh, klambi buka ini belah badan dengan nyala-nyala. Makanya tak konten ini ngenteni kebaya aku wis teko kabeh. Iki mau ana ngono kapan? Mulai bayi itu kapan? Mayare mati dipanun nang ini. Racun ya ade. Padahal kene wis Racun di Shopee. Racun malah hara. Betul. Oh, betul ya. Aduh. Kalau ada kursi. Ini ente, aduh. Tapi oke. Nah, oke mana?
update piye. Iya sih harus update loh guys. Ini boleh dipasang boleh enggak? Jadi bener tuku batik pada masnya. Wes ngomongin Oh, sing biru kuwi ya, Bu ya. Iya, saiki kan sama tuku ta we, gak gelem. Iya, sing biru ini ya, Bu. Ora mbok parani kan tak ilang ngono. Kayak L ya. Hah? ya udah apa? L. Tapi nek M ya. Jadi kan model ta iki ya. Iki denim. Ya kowe kok ngene iki ya, Bu, dingi denime cuma lebih gelap ya, Bu. Iki sithik cakep. Gak masalah. Ini sore. Rusia lambine mantan anak jas. Iya toh. Wes jalan jas apa pale? Iki SL Depannya apa dia? Iya. Saya cumpulin macam ini. Iya. Apa jas kuwi? Heeh. Ukuran kayak ukurannya apa? Kayak aneh. Iki lho. Sing kita. Oh, iya, Mbak. Bidune karo L. Ya wis tak tukokne aku dhewe. Karo L. Ki apa M? M kita ya dikur sing M ya. Enggak wis tak tekoni wis njaluk model internasional apa internasional ki maksudnya jasan ngono kuwi apa jarian? Jasane kok kenapa? Yang jasan ya lho kok ben duwe cilik gede ya Pak Dewi. Heeh. Nek jasan tak tukokne. Lah kayakku sing ana apa? Nafi ya? Merah marun nenek gitu. Oh, bro. Lali ya aku. Mangap. Ini sampeyan ya. Nenek Ki ukuran piro to, Bu? Lu pitu. Belum itu. Aku tak lipenan enggak dari tadi sih. Gak banci gak? Ya. Beda. Notek. Kan. Liting. Tak ceritani ya. Nasa-nasa. Ya orang apa ki tenan. Kan iki kan anu nggon metu kae HP gini. Ndang nyanyi ngene lho. Parul ngene. Apa? Lagune apa? Lah kok malah teko aku sing ora gladi ya. Lah cah loro cempluk karo sapa Rain iki malah Abae yang ngene to. Kae to muni. Lah aku muni apa kok nek aku muni ngono kok kleru malah isin ya to. Aku ngene. Wes botel lah kok kelinci ucul lho. Ngono Farul koplo aku tak lagi. Jadi iki mau ngopo to jeneng anu niki ngono. Ini ngopo ki jenenge? Tinggal katresnan ngono. Nomor dejo. Udah teko. Iki sing cilik ndi kae? Apa? Jas to? Heeh. Sing aku lene. Heeh. Anu warna biru. Aku nyuwili nek kabeh guys, mandare tidak to. Ini makanya tak upil. Mongko sing sore kan aku gak anu stiker to. Tapi Iya. penunganku dipiyekno. Jilbab apa sanggul modern ngono ta Sanggul apa? modern ae, Iya. Aku gawe klambi gini iki malah apik sanggul modern. Aku pengen dipiyek tengah. Iya. Yes, wait. Kita istri. Ki M. Kayak jajal ki. Sak ngono iki noleh. Masuk ukuran cilik nih. Berarti S. Masuk. Kata sing ngono sik. Menak katone kan sabuke ngono lho. Jajan lebokno. Lebokne Iya. dong. Sik to. Sedikit mabe. Itu dirapikan sik iki penting ngene lho. Jajan Melayu. Pas. M. Pas ngono. Ya mbane gak gede nemen-nemen lah. Ada teman-teman. Berat Lah cilik. ini di pelan teplok nek kabeh sik. Tak masak. Berat cilik. Lah iki nek lebih lho. Lah. Kan kok ndek sabu ae. Aku terus Sabu ae. iki kan dawa. Sik. Dan kok sing kanan kiri ngono sabu engko. Ini sik temen kiri. Sementara wes ngono sik. Iya, sebentar. Oleh aku nek cak itu. Jadi gak mata ya, gak mata nek. Aku baju putih panjang punya dia kan gak ketok ketutupan jas. Ya wis malah ketok gede kok malah ana saat ketok. Gitu. Lan kan gak Tak kotor loh anakmu ben ketok gede aja njak tangane angel ana sayur gak doyan. Aduh nek lho. kan ketara kan kena ketutupan jas ku. Tapi Tapi bisa gua kuwi samunjuk. Iki kan anu iki to. Iki nek tas ya. Iki kan beli lho garis e. Kan wis paham. berarti iku Berarti M we ya. M Berarti apa nek we milih denim tak tokone denim M. karo blue Berbunyi. Rusia. Oh iya Rusia ya tak tokone. Rusia karo biru. M ukuran sakmono lho ya. Kalau aku mau karek jaluk cilik niku dicilik ning penjahit lho. Nah kono nek gak sampe ketok untuk berisi, maksud gak Tapi
pengen cilik nih. Nek ciliknya tak cilik nih, tapi elek. Elek to, Bu. Foto ciliknya apa? Yo malah kerempeng. Cul. Ketok awake. Ya colo. Delok masa. Ada meneng kok lek di ciliknya malah anuan. Iya. Ketok anu. Ketok cilik temen yo. Mendelok cilik nemen minggu. Ah, pengen tok di foto enek di sini. Nek ukuran sikil gampang kok ditekuk di zoom. Kalau sikile telonone. Awas tak. Dadi engko tuku biru karo Kaya mulai kok ora jam mulai. Wis gak gawe krim to iki. Wis anu cari krim. Sik. Nganggo sunscreen. Ya kurang. Aku mari no jerawatku. Ya kurang seminggu ae enggak apa-apa sebelum di make up. Nang tak masa tak kurangi sing nganggo cushion apa wis. Krim malamnya gawe dan rong dino pisan, rong dino pisan gak apa. Aja lepas terus, nek lepas terus. Yo, kok malah. denane tak ganti. Aku kan ambekku kan pengen lepas tambah unggul lah malah muncul. Iya, padha tapi ya. tapi yo Rong dino pisan, rong dino pisan. Apa nek wis anu seminggu plus. Kalau seminggu plus gak sah. Penting gak lunyu benar. Sunscreen yo gak usah. Gak usah. Sah. Pokoknya Delok kumut-kumut Gak wis pokoke cuci muka ngono gak apa. Tapi nek toner enek toner. Anek Gak apa toner gak apa. ada bayunan juga oleh. Gak apa nek udah ngono kuwi, penting gak udah Panu krim krim malam. perawatan, krim perawatan. Nek udah api koyo apa nek krim perawatan gambar luntur. Apa tau krimmu? Lah, sunscreen. Padha aku lagi. berarti iki warnane Nah, aku ora iku sekarwane kreolan langsung plek plek plek. Lah nek mantan ya gak kreolan. Nek mantan ya LT Pro Ultima. berugundi ya, Mbak. Cover. Warnane. Berugundi sing ya. Pojok. Heeh. Yang delok rene ya. Kene tak fotone, wis fotone korong ya. Bung. Pertama Wis jalurmu Rusia. warnane apa le? Ini iki. Ini. Dia sampean wis gawe itu berarti. Kok sampean Ini iki petang. Sik Petang ini iki apa? Nanti pasang ini. Oke. Tapi rata-rata denim ini. Denim ini iki. Iya. Tapi iki ukuran SL, aku tak tukar sing apa kan M. Oke. Kok nak S ada sing nggo. Mending aku nyilik nih. Yo kira-kira si awake sak piro? Masih pernah lho, Dok, masih pernah. Apa nih? Video foto. Awak-awakane iki tampilnya sapa? Video gak apa video still gak? Sak sapa ya cilik? Tapi iki juga foto. Dek mau gue ngomong sing ijo terus kita apik ama. Kata iki sing lawas sing bangun ngono. Anyar kuwi sing buke ngono. Soalnya dedane kan ana tau gak sing ijo lawas. Lah dia karo apa? Sedene ning. Anyar sing anu tiang meter kan gak iso nemen. Ayo gak apa. Tiang Penting apik sing anyar ya ora apa. Rusia. Pertamane apa? Rusia. Oh gak iki pertamane. Iya. Rusia kan sigeran. Heeh, sip. Pas kamu kantor jam 12 sampai jam 2 to, mungkin gigi lalu sorene buntute mburiku. Cukup. Wis iku mau tak. Agak kali dari kawe. Salin ben apik kok. Usinya. Engko sore iku tak engko kan wis dresan tok ngene, engko iso model rambut iso di ngene iso ngono gampang kok tak selalu modern kok. Mau ora dicekoro kira-kira ya. Rusia. Iki copot aku semono. Karena dicopot wis ngono ae. Mulai mulai. Ini ketok. Ayo tari wae nek dhewe-dhewe itu. Iki sih nggo kena ora ya kena. Tapi apik dinggo. Karena sing marai kuwi. Nang kene latang masane kok. Lihatlah lihat pengondolan. Pemandangan unggul. Ya pengondolan. Tak kira bentuknya yang apa? Di pocong sam. Ilham. Dewe-dewe lho. Ya cilik iki to. Iki ya Adoh. sama iki. Mana nek sing warna biru. Bergudi ngene kita. Darah sampe. Wah. Lah rambut dhewe kok. Masa M kegedean Iki sih. anyar lho. Kile kan rada nekuk sak Oh. tekuken nih, sak tekuken. Oh iya lali. Nah, iku pirang jari ini lebih penake. Kok di sep. Kurang munggah saiki kan, no? Itu cuma. Piye jelek ra congla apa ra dawa? Selatan nih kok. Kraton lho.
Coklang. Anakku senang operasi kulit. Iya. Ini. Ya. Tapi rawi itu. Kene garisan kok ning kene. Tak bertanane. Aku Jarum pentil lho. Ya, aku sikile anu. Betul ben tak apa masalah. Yo. Kerjaan uga ning dine lho. Eh? Kerjaan kene. Mana pirang jari ini lah kayak. Ya ini aja. Masya Allah kayak 3 bari. Bisa juga kurang. Pinter ya an. Saya deh. Pian musuh Mbak Dulik sewenani ngono. Iya. Oh iya kemarin juga jas Mbak Dulik bareng. Jas apa? Sesuk iki kan gue Pak Sekdain digawe lah Hmm. kuwi bagian nunggu souvenir. Lah saya Erma iki biar rono. Dek iki fitting to cacah kuwi lah aku wis. Aku ngajak Irma Coba karo. anu tak kandung lego. Jangan dicorek-corek ya kan kelihatan nanti. Piro iku keh dari. Papat Oke, jari. Papat tuh. Oke jadi Papat ku karo dian setik ngono. Tidikne setik ngono. Maksud dicoret di karo pulpen. Para-para sapa ngono iki. ora kena seketit ngono tuh kan. Tipe. Turu dicoret. Diturek wis dicoret. Terus Mbak juga benci dhewe, Mbak. Ya. wes aku iki ora mbok persilahkan lah aku mesti Mas, mbok cepet dhisik dhisik. tenan. Ya, kilo. Sudah. Wes. Mana? Sudah minum saja air putih saja. Oh, Wes ora penyakit ngono tuh ora. gak tahu aku ya anaknya Pak. Ngono lho ngiseni kayakne wong. Loh, tamu kok. Wes rasa namani neh. Mbak. Bingung main golek neh wis loro kuwi ya wis. Ngono ya. Bingung arep tawani neh. Terus golek Yo yo gak sah. Angel. Iya toh. Terus gol. Saya kandhani kok jenenge. Terus gol ya. Kabeh apik kuwi nul. Iso. Kayak coklat. Tinggalnya sesuai sing biyen ki kok dibatalne Lah iya, milih anyar neh. Aku wis gak lambi besan barang jo. Nemu meracun di dunia. Oke, lah seneng anu, seneng kono. Kono Seneng kono. marun. Salinmu apa warnane? Burgundi. Burgundi. Kuwi yo anu, Wes, lebih wes. burgundi gawe kan. Wes. Yuh, eksklusif guys, gawe dhewe. Apa ya, Pi? Bayar. Mbak payetne ya. Iki kayakne besanku. Mbok payet nih ya? Diwehi besanku aku. Aku Heeh. otomatis yo tuku terus besanku yo tak wehi. Oh, ngono. Aku kan saling. Heeh. Jilbabe ora tak tukokne. Lah aku diwehi yo tak jaite Mbak Yeni ora dadi. Yo wis to. Iki go hijab. Wis oke, ditonton aja nanti hari-harinya seperti apa nggone temanku, saudaraku ya. Pokoknya aku pengen yang terbaik dan eksklusif. Dulur Sinara Wedi. Dulur Sinara Wedi padha mletake. Oke. Cush. Napa model? Kewayu. Nyawa sengkre. Sudah. Lipstikmu sok ben nek dadi manten aja ngono rupane. Oh tak tewapuk no. Gak anu. Kuwi nek manten kok ono lipstikan kuyah itu sepugel aku. Gak cocok. Heeh. Aku tak beli aku gak cocok Mbak. Lho gak sedadani lah dek ben kae. Dek ben kae apik ora tak dandani. Tapi kan kuwi apa jenenge ombre to. Heeh. Ya ombre. Sebenarnya beri ngono ya. Aku pengen kuwi lho Mbak. Apa nih? Diombre. Heeh. Terus apa kok ngono kuwi? Apa? Teles ngono kuwi lho. Oh, iya diombe tapi anu glossy to. Oh, Iya. glossy. Ya, tapi nek glossy kan nek dikai kertip-kertip lho. Iya gak apa-apa. Penting teles. Iya. Jadi ben ketok fresh ngono lho. Iya, tapi Mulai kan dari semprot, dari semprot. nek glossy nek glossy ki biasane dienggo ngene lho. Ngene katut. Iya, Iya. ketok pancen. Ketok. Kadang untune terus dadi Iya. kuwi ya nah. Iya, Mbak, katut. ya. Sudah. Wes kuwi ya irenge. Heeh. Iki ireng iki burgundi. Terus kuwi fuchsia wis dijajal. Apa nih kalau kami ini? Yo ben to. Engko putih kan jipuk ngono lho. Wes? Ya. Ya wes ke, guys. Walah, karep entuk anak itu. Pripun? Karep entuk anak itu. Terus Oke, dan dikene putu, nana dadi sadu ya. saya banget Mbak. Lah iya, bundane gak koyo ngono. Kandhane ya. Lah iya. Peti kayak gue gak ngono meneh. Oh, wae sapa ora gelem mulih kok. Kok ndang mulih gak mulih-mulih wae. Padahal karek somben lho iki. Iya. Kuduke nek
Apa jenenge wong tuane sing wedok kayak bingung ta. Golek Apa anakmu bingung gak ngono iki? Ya aku bingung jane. Heeh. Gak ada Bingung los. ki malah mbakku, Mbak. Mbak Yuni. Tanggal loro siji kudu nang omah. Yo. Lah aku teko mbokku mah aku mulai tanggal karo terus ram kono pager ini ngono iki. Yo. Wis aku apa jenenge? Kacek 4 dino apa 3 dino sak durunge. Ya sudah dadak Nduk seminggu gak iki. Ya iya to. Wis nek kalau ben kepengin. Baru masih. Barang masih. Oh, barang masih. Kan orang. Jadi 3 dino sak durunge masih wis. Wah, Gusti yo sakarepmu. Kok gak mulai sih? Ya aku merasa ya gak apa-apa sih Kak Mas. Seminggu ning kono. Dikira mantene Numpak apa ta wis terno to, Pak? Mbok terno. Tak terkait. Terne. Kuwi apa yang aku bedol dhewe di apotekku. Ya. Atak nunut truk. Arti dulu truk kira. Atak tukane jurusan Bagongan Oh iya. kan obes Bagongan ya. Wis bagong enak ya. Wis Seneng Bagongan. Trio. Yo Trio, wis sudah melakukan Lumajang apa ora? Ya Kak Sida no. Kasih to, ya wis. Beneran mobilku gak kabotan yo. Kayak lo gotek ganti ban terus ya. Aku ganti ban aku lah. Lagi mau pisan itu. Apa ban wis ganti nae. Iya. Nek anu nggawa tolak balak Iya kali. wis. Oke, ngono wae ya, guys. Iya. Nanti lagi. Terus